Iya. Dibukani klasik dhisik bapakmu. Oh iya. Nggo nglemesne otot-otot. Iya. Iki mau ya wis seperangan ya diaturke. Heeh. Kabeh wis sumadya. Alhamdulillah. Ya muga wae panjaluke kalis ing sambikala wiwit Purwamadya lan Pusana. Oh iya. Dibukani klasik sik. Sinom Parijata warasipun pelok. Oh iya. Patete ya manut sing kentir. Mulane kuwi. Tak bukanane celuk mengko supayane diteruske karo ibu-ibu waranggana sing wis bengi iki ya uga kepareng nderek sowan mrene. Oh iya. Ngodalaku tama sing putri sandriwati monggo ya. Aku seneng nek ngrungokke suarane Bulia. Iya. Karakteristike kuwi baby voice. Kaya suarane iki cilik. Heeh. Iya. Suara cah cilik ngono amit sewu. Ya karaktere iki dhewe-dhewe. Oh iya. Monggo Bu. Ya. Jumuk apa pakmu? Nawala. Iya, titipan. Ya. Iki wis Bulia ngaturake
Orang pupuh. Pupune sapa? Pupuh. Pupuh. Tak kira iki njaluk tiwas arep tak nyong. Mbok iki senengane kok. Bulia wis ngaturke rong pupuh. Ben diteruske karo Mbok Diku nglebak. Terus engko ben diteruske karo tanteku Ngrandusari. Ha iya. Ya iya. Ha iya. Ana Bu. Ha iki idolane sing nyelentrem ya iki. Lah iya ta? Heeh. Anggere sing nuwun sewu perawakane padha karo Bu Yatirah. Wah, Pak Ipung wis njalingi. Ayo. Ayo karang yo antusiase luar biasa. Antusiase luar biasa. Selera. Mulane kuwi, pria iki punya selera. Mulane kuwi. Beda karo sing nyekel bonang penerus kae. Nek kae iki penyuka pria. Heeh. Monggo Bu Tarni saking Lebak. Iya. Senane sing ginung-ginung. Ada bintang tamu ada setelah ini. Oh iya. Si kucing. Alhamdulillah. Wis diaturke. Ayo ke jenenge tarian
tarian anti gravitasi ya kae. Oh iya. Pokoke anggere wis botol dekek nggon sirah ngono terus nggo mlayu-mlayu ora kecer teko kae alien saka planet Mars. Iya. Mulane kuwi. Ayo. Alhamdulillah. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe sak rombongan ditimbali ana ing kene bapakmu. Iya. Ana ngendi bune? Iki ana daleme Bapak Sadya telasan keluarga wonten ing kalurahan Padukuhan Pucung RT 2 RW 13. Iya. Kalurahan Kemadang Tanjung Sari Gunung Kidul. Oh iya. Bengi iki kanthi adicara ya kowe ngunduh mantu ngirasir ya apa jenenge syukuran pernikahan, tasakuran pernikahan. Ora ngono. Dene pinanganten sarimpit. Dene pinanganten sarimpit nggih menika panjenenganipun Mbak Elza Nur Hidayah putri Bapak Sadya kalian Ibu Marsinah ingkang pidalem wonten ing alamat nggih menika Pucung RT 2 RW 13 Kemadang Tanjung Sari Gunung Kidul. Jawab kalian Mas Janu Mustafa putra Bapak Eko Mustardi telasan Ibu Watinem saking Laladan Siono Tengah RT 35 RW 7 Lo Gandeng Pelayan. Boyo. Gunung Kidul. Serak Pakmu. Wah iya. Ingkang sampun kelampah ijab kabul wonten ing dinten Kamis Pahing Surya kaping 11 Mei 2023 dene wanci tabuh 9.00 WIB. Wonten ing Pucung RT 2 RW 13 Kemadang Tanjung Sari Gunung Kidul. Mau. Ya awake dhewe nderek mangayu bagya awet sampun kelampahan nggih menika. Ijab kabulipun nyanipun Mas Janu Mustafa kalian Mbak Elza Nur Hidayah. Ya. Mugi-mugi dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pandungane ngono. Mulane kuwi. Le ijab kabul Mau esuk jam 09.00. Oh iya. Berarti bengi iki. Lek apa? Ayo bengi iki wayangan. Lah iya nek bengi iki wayangan. Iya, terus mantene. Mantene arek ngapa-ngapa kena. Arep ndelok wayang ya kena. Ayo. Ning biasane kok wayangan dhewe. Mulane kuwi to. Beda ning Ayo. Ora usah cetrakke. Ayo. Mulane kuwi. Oh iya. Atur matur sembah nuwun ana ngersane keluarga Bapak Sadya karo Ibu Marsinah sing wis kepareng nimbali kelawan awake dhewe sak rombongan ya Pakmu. Oh iya. Wah ya luar biasa tenan. Penonton semene mbane lenggah kabeh. Oh, lenggah kabeh ora ana sing jumeneng. Ayo. Sing jumeneng sing ngedram. Ayo to. Anggo wis nyaene iki tenan. Aku nek wayah limbukan kok aku gumregah dhewe ya. Ayo le nyawang semen. Ayo to. Realita kuwi. Mulane kuwi Pakmu, awake dhewe ya mung iso njurung pamuji, muga-muga tansah pinaringan rahayu kalis ing sambikala. Nggone bangun bebrayan, bangun bale wisma nambut silaning akrama. Bisa tekan besok puputing jaman, puputing yuswa. Oh iya, permanen. Heeh. Mulane kuwi. Muga ya sing jeneng garwa kuwi sigaraning nyawa. Oh iya. Makane akeh to. Wong nek ditinggal bojone terus njur dadi ora genep ngono kae. Mergo filosofi sigarane nyawa kuwi ya. Ha iya. Ganepe. Oh iya. Mulane kuwi. Oh iya, matur sembah nuwun. Ayo atur panuwun dumateng jaripun Bapak Haji Sutono minangka lurah Kalurahan Kemadang. Iya. Alhamdulillah apa ki jenenge Kalurahan Kemadang iki uga Kelurahan Desa Mandiri Budaya. Iya. Pancen luar biasa. Dene wonten ingkang kadhapuk dados
kajibah dados pendamping budaya wonten ing Kalurahan Kemadang menika mboten saking sampe mong Ki Sulis Bronjong. Ayo, mulane ning kene etel wae. Etel wae. Santai wae. Ha iya. Meng karek singsut engko balane teko. Ha iya. Ha iya. Mulane kuwi. Lajeng ugi pamatur sembah nuwun dumateng Bapa. Sapa ki? Bapa Daldia Teja Bintara minangka kalian Bapa Kamanah Suminta. Boya. Mewah sedaya punggawa wonten ing Kalurahan Kemadang. Boya matur sembah nuwun. Sing rawuh utawa sing nimbali nalikane rikala semana saurunge hari H sing rawuh ning ngarep dhewe sing sowan ning gubuke awake dhewe Bapa Saripan. Iya. Sing rikala semana tindakno gubuke dhewe. Iya. Kuwi Bapa Saripan. Warga masyarakat Pucung kene. Wo. Iki sesuk wah iki kok diweki wah iki buku sekolah. Ah iya. Sesuk tak nggone. Oh iya. Yo. Aja buru-buru arep ngunggahke bintang tamu iki jam 11 kuwi urung ana. Oh iya. Ideale ya bintang tamu ki diunggahke jam 2. Dadi wis gara-gara kaki munggah. Oh iya. Antale muring-muring lek waloya ae Ya ora apa-apa. Sing penting aku seneng kok. Ae sing penting ya sing ngersake iki seneng, sing nimbali seneng. Heeh. Mulane kuwi. Kemadang iku ya uga ya aku ya atur bekti Pambagya Raharja. Pambagya Raharja. Awake dhewe iki dayoh mara. Heeh, Ding. Kok kewalik-walik. Iya. Atur bekti, atur kula nuwun ana ngresane sesepuh ing kene Iya. ya kuwi panjenengane Eyang Sekawit kalian Eyang Nampa. Oh iya. Ya ndedonga muga-muga tansah semulur anggone ngayomi warga ing tlatah kene. Oh iya. Mulane kuwi. Nang kene iki ya akeh dalang. Oh iya. Ya ning antarane ya panjenengane Mbah Sumar Iya. utawa Ki Ganda Wasesa Iya. karo putrane ya panjenengane Mas Ari Sandi. Iya. Mulane kuwi. Kula nuwun ya nderek gladi wanuh Mbah Sumar kalian Mas Ari wae. Luar biasa kula menika tesih ajaran ya antara arep ya ming sak rupa-rupane. Iya. Iki mau ya aku ya wis ketemu karo panjenengane Pak D Mendot Swasana. Iya, Ki Mendot Swasana. Uga dalang kene. Ya senior kene. Awake dhewe iki ya isih junior ngono apa-apane yen to di taker karo panjenengane kuwi. Oh iya. Mulane kuwi. Ya awake dhewe nderek gladi wanuh nggulang tepang. Ngulir buti ngasah kadiwasan ayo dole padha dilereni anggone gojekan tunjung bang trate tunak. Iku ora edan lane ora. Ora. Ayo. Iku wis suwe ora ngenalke sinden. Iku akeh sing anyar. Mau sing nembang mau telu wis dikenalke. Sing ngentekne sina mau Butia. Saka Laladan Randu Sari Watu Sigar Ngawen. Oh iya. Gunung Kidul. Gunung Kidul juga. Oh iya. Terus kiwane Butia kuwi ana panjenengane Mbak Yoga Purna. Oh iya. Tengene. Oh iya. Wah, jan aku ki kidal kaya tengene tak arani kiwane. Oh iya. Ana Mbak Yoga Ya sekolah ladan. Magelang. Oh iya. Adoh. Adoh mung ora cedhak. Iya. Terus tengene iki ana panjenengane wah, Iya. iki senengane sing ngedram ya. Iya. Senengane sing meking. Senengane sing ning bengi iki ora mangkat wong. Sing tembung donge ning sing tembung diganti dobleh. Yo. Gandeng ora mangkat mula cacahane. Iki cacahane dobleh bengi iki ora dionekke sik. Lah iya. Ah iya.
Ha iya. Mulane kuwi. Wah, aku ki seneng ngrungokke cacane doblek iki. Le nyacah saron ki kaya ngejur BR. Ini. Mulane. Ya iya karang peternak. Heeh. Tengene ana Mbak Niken Asia. Oh iya. Seka Bendungan Semin, oh iya. Bendung Semin kok Bendungan Semin. Kowe iki Karangmaja harus Semin aja dadekke siji. Ora. Terus tengene ana Mbak Saraswati Mayana. Oh iya. Saka Delingo Bantul, asline Bantul sing sebelah kono, cuman pikantuk garwa saking leladan Delingo Bantul. oh iya. Iki putra mantu saking panjenenganipun Ki Lurah Cermabrata. Oh iya. Lah iya tenan ta ya. Ah iya. Mulane kuwi to, Mas Nanang ki lak putrane Ki Mas Lurah Cermabrata utawa Mbah Poniran. Ah iya mulane kuwi. Ah iya. Luar biasa nderek nyengkuyung bengi iki. Oh iya. Terus tengene kuwi ana siapa iki? Wah, iki sinden gendro. Ah iya. Wah, apa ora ampuh. Mangkat rene iki montoran dhewe. Wah iya. Tur iki kawentar tenan sinden siji iki. Wah iya. Ngendi wae ana. Iya. Ana Mbak Pia saka Pathuk. Oh iya. Iki sing jare gawan jaipong. Udu kuwi. Udu sing kuwi sijine iki ana. Ah iya. Oh, terus sing pojok ngene dhewe. Ana Mbak Arevia. Oh iya. Sekolah latan ngendi? Saka Saptosari wong ndi? Oh, Giri Soba. Apa ya? Lali aku ya waduh timen tekan Saptosari. Ah iya. Mulane kuwi. Mulane kuwi. Mulane kuwi jeruk pudel. Oh iya. Digawa lah. Ah iya. Loro-lorone digawa. Ah iya mulane kuwi. Iya. Iki gandeng kayake wis cukup anggone awake dhewe matur mula kang saka kuwi ayo gek dibubarke kae kawula kok kawula Wadyabala saka Ngastina kae padha dampyak-dampak. Ayo. Odo-odo. Heeh. Dislendroke sih. Oh iya. Mulane kuwi. Arek angkatan saka 5. Oh iya. Kuku sing tupa kumelon. Ngenengken tiasa ngapake. Oh. Iki ming tanggo ngepreng bawalo ya. Ya ora mungkin to ya yahene bubar limbukan. Ayo mulane kuwi. Ayo Mbah Waluya diaturi supaya munggah panggung. Ayo. Wah kaki kok. Oh wis ditinggal kok kae. Iya. Di serampatke. Heeh, men jungkel-jungkel. Wah iya. Engko Mas Roni.
Kowe Lagi tak goleke watu lho men meneng. Ngerti wong tuwa krenggosan kok terus wae. kowe iki le terus wae iki peke ana sing nunggoni. Ya aja aku do diikut sertakan aku kok dadi karepmu dhewe. Nek tak sawang suwake apik tenan lho, Pak nih. Ngopo masalah? Jogetmu lho. Aku kok. Gaya. Kaya Ning kiprah akeh sing buta. nyaingi lho. Endi? Ngarep panggungnya ning papat. Aku gumun sing nyunggi aku wae mau. Kae kudune galon gede banget aja wis. Coba nek sampean tak prakteke, Pak nih. Waja ndasku lincip kok ora iso. Ora bar ngono mau terus wis rampung terus mbok grujuk kene iki lho. Aja. Ha iya. Kae. Bar Ayo kek. Ampun, Pak Dek. Ampun. Kowe Wetete wadah. Kowe ora mung trima galon sisan depot isi ulang isi disunggi. Sampean kepengin kaya ngono kira? aku wis tau ngono kae nggo ajar titis malah kleru gundulku. Ora jane gampang lho Pak nek iso nyunggi ngono kae. Lah piye? Amet 1000 kene iki dilegok sithik. Nek ora dituncepi paku to. Oh ngawur, ngawur. Nggih, kula nuwun Mbak Nyange. Wah, kula nggih kula nuwun. Kula nggih. Nggih. Kula nuwun kalian ingkang Hamengku Gati. Pak Sadio. Nggih. Dalu menika Ngerti garwane jenenge? sapa coba? Pak Sadio ngerti garwane? Jenenge sapa? Aku lali. Bu Sadio. Bu Marsina. Bu Marsi. Bu Marsina. Bu Marsina. Mantene lanang ngerti jenenge? Jenenge mau sapa ya? Janu. Wih, tak arane Jalu. Ora. Jan ki ngarani, nu ki le nganu. Dadi bar dijab iku wis genah nek nganu wis. Nganu ngopo? Nganu seneng, nganu genah dadi bahagia. bojone. Ora ngoten. Mantene putri sapa jenenge kuwi? Mbak Elsa Nur Hidayah. Elsa Nur Hidayah. Kae lenggahna kono. Jos. Ajas mau awake dhewe cak foto. Ayo beda karo aku biyen ya. Iki mau manten aku seliringan mantene putri wong ambune wangi brebat. Aku mbiyen dadi manten karo aku lengane kelentik dadi gurih. Jaman biyen karo saiki iki wis beda kok ya. iya. PSW nek saiki pamane 3 dina ora dilangi mesti sing tetep utuh ireng. Anak aku biyen Aku nang nganggo silit ketel kae mian yo. Dadi kodanan ki malah ireng kabeh kae. Ya wis ra apa-apa ning manten iki jaman biyen iki nganggo tarup lho Mbok Cange. oh lah jaman sakniki ya nganggo Yo tarup. nganggo tarup nek Nangge. nang ngarepan ning korining pawiwahan iki ana sing jenenge ana kambil, ana Ana- tebu, ana ana pisang. godhong ringin, ana pisang. Terus ki Kayak ana werdine Dedi apa, Pak? ana Oh. Lho ana cengkir. cengkir. Dadi Werdine dhewe-dhewe. tebu kuwi tegese Nek tebu kuwi anteping kalbu. mantep lem mlebu. Terus saru-saru ta. Lem mlebu ning madyaning bebrayan ageng Ora. dipikir kanthi tenan. Ora. Kok aja ngeres-ngeres. Tenan apa ora kowe ngono kuwi? Ketoke ora. Kuwi mau tebu. Terus isih ana meneh. Apa? Oh, sorry. Kambil nom ke mau lho. Degan. Degan. Kambil kuwi beda. Oh. Kambil ki jenenge kelopo. Manten anyar nek wis dijabke wis bubar kae kudu wani nyekel apa-apa. Yo Teges contone. asah-asah piring. Trampil ora mung digegem tangane sebab ana pepatah utawa unen-unen sapa sing trampil bakal gembil. Tegese nek Ora. nyambut gawe mesti bakal. Lah iya, ngerti. sing dipasang kuwi mau kambil sing isih cengkir. Tegese cengkir kuwi ngencengke pikir. Hmm. Apa?
cengkir kuwi ya cetha nek kambil nom. Artine lho, artine. Ya cengkir kuwi mau Oh, ngencengke lah, pikir nggih. dadi pikire iki wis kenceng wis ora ono arti liyane ngono. Terus isih ana meneh gedang. Apa nek gedang kuwi? Nek gedang ki ya kemo sing dipasang nika mau. Gedang kuwi gumreget anggone tumantang. Dadi Oh. temanten kakung putri ora kena males-males ngono lho. Tak arani digegek Lha bar ngopo? madang. Ora lah niku ora ming jarwa dosa. Ora Nek tegese ngono ngoten. kuwi. Lah terus kae ana janur diplengkungke ning korining pawiwahan. Janur kuwi tegese jan ki wis ngarani nur ki cahya. Dadi manten Sarimbit sakwise ngayahi bebrayan anyar. Kuwi mesti cahyane mencorong. Dawan. Kok kedawan piye ta? Mula janur diplengkungke ngono dhuwur kae supaya tamune gampang lembrobos. Lah nek nang isor kene nek dayo ora dadak ngene. Awas hati-hati. Ana gur mlumpat ngono kan dadak dicekeli. Lah ya iso wae. Lho Melindrung, kuwi melindrungi binatang buas iya. karuwe nek buas. Ya ndelok mungsuhe. Lah iki kan Kene iki mau. Kok lak mon yo wis diaturke to. nggih. Ya. Kok malah mesam-mesem lho Mas Dalang menika. Ket sore Sajake mau ya tak- gembira. Tak rungokke dalange iki sumeh banget ket mau guyang-guyu. Iya lah nek merengut, mosok Dalang kok arep merengut. Ya ora tegese iki wados tenan. Aku ya tergantung jenengan. Lah iya. Itu tergantung pada Tergantung. sandelan kok. Iki wonten apa lho, Mbah? Ya iki ana mau sing wis dititipke kalih kula nalikane teng kono apa kono? Kono kaya. Oh nggih. Lali wis. Rujak jeruk ingkang nyekar Bu Dr. Anda Liliawati, Presiden RRI Yogyakarta. Dipun gambiongaken oleh Mbak Saras utawi sanese saged matur sembah nuwun saking alumni SPG Negeri Wonosari sugeng kagem Ibu Dr. Anda Liliawati. Salam budaya lestari budayaku saking Abdi Budaya Keraton Yogyakarta janipun Pak Dwijo Sukamto. Wah, iki sing lulusan SPG ndi? Nun, Mau jare sing lulusan SPG, alumni SPG. kirang tulisane nget. Lulusan SPG kudune mulang lah kok nyinden. Oh ya ora apa-apa. Nggih ngono Pak Ne, awake dhewe matur rampung. Derek mangayu bagya. Gitu. Karo manten Nggih. Sarimbit. Monggo. Derek memuji mugi-mugi anggenipun ngancik bebrayan enggal tansah tinuntun dhateng mergi Amin. ingkang sae. Amin. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah mboten dangu malih enggal kaparingan momongan. Oh, kleru kuwi. Lho kok kleru? Pinaringan putra. Lah nek ning momongan mbahku nang omah wis dadi momongan. Ayo nek dilogis ora ya ngono to. Mbahku wis angel Lah ditinggal. oke iki mesti melu ndedonga muga-muga ndang entuk momongan ngono kok ya. Lho ana sing ilang. Apa, Sampean mau entuk salaman saka Ah. kono mau kok tekek ngendi? Sing arep tanggo bandem kimpul Duitku ki. 150. Heh? Tak nggo tuku rokok karo es karo mau 50. Tak nggo nyarutang 100. Oh, lah pas. Ayo entek. Pas. Rumah saku ilang. Tak ilang. Oh ilang kok. Mau rak jenengan ki nek ya ngasto. Dewa sampean mau nawala to. bawa niwala. Wah. Aku kangger kliyek mesti entuk asil. Lah, Lah iya wong tangane kliyek karo ngene terus. Kuwi ana ganjele kuwi iso diwaca kuwi. Heeh iki minta glugu. Lagu. Glugu kok glundungin jenengan iki. Ngapunten Bapak menika senengane kok ya. Heeh. Diplentot-plentotke. Minta lagu kembang rawe. Bang Rawe. Kalih gubuk askriting Asmara. asmara Menika saking sinten? Aswaje. Kiu-kiu. kanthi pokoknya semoga sukses dan terus maju niki saking persewaan tenda dan peralatan pernikahan Weh, komplit nggih. bolo pecah dan bolo wutuh. Bolo pecah dan bolo putus. Lah nek sing pecah ya ora disewake to, sing wutuh wae. Persewaan Nggih, bolo pecah matur niku sembah boten. nuwun menika saking Fajar Group. Terima kasih. Nggih. Matur Pak nuwun. Haji Saidi piyayine lenggah
Ya wonten tiring. Nggih, bilang. kanthi Cihna Tresna 200.000 Nggih. tekan kene gurage 150 kurang 50, Pak. Nggih, matur nuwun. Sembrono lho. Wonten menika namung guyon mawon. Sing 50 ki ongkos kirim. Oh, ongkir to. Ongkir. Padahal iki mau langsung lho patas lho. Tak deleh Lungke kene. dhewe kok ngokos kene. Tak deleh kene wae. Lah ngapa kok ora kene? Dek dadek sapa sing jupuk gejepit gedhek ngene wae wis. Tak kira nek sambar mbledek. Ngawur wae. Nggih, Mbak Nggih, Tani. monggo Mbak Tani. Nggih, ajeng pundirin kan Mbak. Niki nggih enten pamundutan. Napa niku? Salam budaya, lestari budayaku. Salam kagem warga Ngalang Gedang Sari Gunung Kidul saking Pak Prawoto Kalimalang Jakarta Timur transfer 200 tidak minta apa-apa. Nggih, lagune to. Mboten minta napa-napa. Oh, namung njaluk njaluk transfer. apa-apa nggih. Oh niki ene lali sing siji ora tak tulis. Napa? Isih ana ta? Arta niki nggih Mbah Waluya mawon. Wis kono Mbak, wis kono aku ra njaluk. Kuwi Tiba. Oh, lah sampean sing diwaca kursi ceh kene. Lah sing kono. Anjero niki lho. Piye kuwi? Nah, Dalange ngono wis. ora ding kon bagi karo Suhin. Soale mesake. Mbah Waluya duite wis akeh. Nah. Iya ning nae. Suhin 100, Waluya 50. Kowe sing iso maca Nggih, sing tulisane ngisor ning nek Waluya oleh nek ora ya ora apa-apa. tergantung dipali lae Mbak. Kalau- Kok dadi apa banget tulisane. Ha iya. Iki gandeng rujak jeruk iki cocoke mengko-mengko. Dadi Oh, Napa nggih? nggih? Wah, wah nggih sure. Mulane ya disiki apa jenengan arep nembang apa bebas. Oh, anak aku ki nek lagu mbiyen-mbiyen emoh. Lah, Lagu sing anyar-anyar. Iso apa? lagu purel. Ora. Nah, lagumu zaman biyen cek kelingan to? Ngisik aku. Lagune apa? Saka runteng balang tengah, nduk paija. Ana dalan kok lelunyu nyata sudan kok mbah. Ana prawan kok le ayu nyatas dandan kok mbah. Aduh. Suhin dhewe guyang-guyu nyatetan kok mbah. Lagu kuwi aku urung lair kok wis nyebut jenengku. Ora weh. Ayo kuwi tambahan. Mantene guyang-guyu ae. Halo. Mbah. Kok isih kersa nenggani ya? Wah. Ora ngopo to ngopo ngono. Non. Ayo engko bar goro-goro. Oh. Lah kae ki engko ki bar goro-goro ki gek amblas. Ah. Ora apa? Lah ya kaya ana paling ora ya tinju. Oh, mantan anyar kok tinju. Biasane lho Mbah, iki nuwun sewu lho iki. Nek aku biasanya sok nyepadake tak pas mayang nggon event apa pernikahan ngene iki. Nggih. Engko ki apa limbukan ngene iki temanten Sarimbit isih nunggoki. Engko bar limbukan kae iki tak sawang ngono ora ana nggon palenggan. Engko gara-gara iki wis teko wis usuhan andruk. Wis ra gelungan ngoten to. Beda aku karo Capek. Suhin, beda karo Suhin aku biyen ki. Nek kerek digaweke kamar nganggo apa kamar dhewe. Aku karo Suhin ki kamar mung dibedhengi slintru semene iki to. Yo maratuaku turu kene, aku karo Suhin turu kene. Angger aku ngungak maratuaku kok dodetenguk ki apa. Ora turu-turu aku ya mangkel jam 1 bengi kae. Wah, aku uncali sarung maratuaku. Yes. Kole Sarung ngumpat slintru ngrukup raine maratu. Wes. Waluya. Ngapa kok usul sarung? Salin sing rada resik, Pak. Oh, maratu kok gawe kamar kok jejer karo manten anyar mongko slintrune ming semene iki ta. Lha ya. Lah rak pas nggon motoe nek tetengone rak pas. Lah aku sewengi ya mung kujat. Ora kok sampean kaya kober-kobre wangsulan. Lah etekno. Nek Salen pripun? Salen Sing sarung. resik. Sing resik. Ayo kok yo. Lah aku meneng wae kok malah maratu aku ki polah geduabi kan ya. Aku ngungak lho ngapa ta kuwi? Oh. Wong tua-tua kok do kuderan ya ini aku. Ono dhisik. Ayo cas panglipur, Pak. Nih. Ah, yo. Gubuk asmara. Ngene liwat
Bawani no. Bawani pocong. Monggo. Pak Nyuwun Mati tulung menawa kalian. panjenengan ingkang bawani, monggo. 15. Katang rayang. Ayo gotong royong wiraswara ben Nggih. tandang karya. Diacak kabeh. Pak Wariso, Pak Parjo, Pak Wardi. Pokoke wiyaga kabeh niku bawa mengke selarik. Sak huruf. Biar memperlihatkan bahwa bukan hanya nutuk gamelan tapi bawa juga bisa. Bawa nganti bawa. Nah aku ya berapa kok. Serimpet. Ayo Pak Wariso Monggo, Pak. dicepake Monggo, Pak Wariso. tabuh wiraswara. Batine sing arep bawa ki. Asem. Nana. Nyingkar nyingkur Suarane apik. Ning aku ra gumun. Lah ngapa? Omahe Kang Mangun diemperi. Tegese Ora gumun aku dipameri. Lah iki dalang ya dadi. obliwit tane nyingkar nyingkur yen Apa ngapunten kuwi? nembe resik-resik. Kok dimaem. Ngawur iki paku kok terus dimplok. Lah paku ki nek paku ki ya iso lembah manah. Kok iso lembah manah Lah pripun? iso turu bareng paku. Nek ngadeg kene mbebayani wong ana Nganti suhi. kaya reok kuda lumping Tak mangane paku mentah. Kuwi arep dobus. Debus. Monggo, Pak. Pak Pardi. Monggo. lingsem yen kemutan Kaget ke. Saya apik. Mbah, aku kaget lho. Aku yo kaget. Iki pemain ketoprak iki. Lah iya. lelampahan kang urip Ayo kuwi pemain ketoprak, Mbah. Menika? Dhisik tau didapuk dadi Prabu Kulana Sewandana sampeyan. Ha, Patihe Bujangganong kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung karo ngempet guyu. Terane weruh kathoke suwek menelet. Awang iki wis tau dadi patih. Pak Wariso ki dadi tumenggung. Terus iki Ayo Pak Pardi ki dadi patih. Tumenggung, ayo maju kene. Kowe ora perlu wedi. dadi saking semangate. Anu ora perlu wedi dadi kuwale. Ora perlu wedi. Heeh. Ki ana Pak Parjo. Iya. Kowe ki lungguh ning sandinge Mas Pinto dadi kaya kembar. Padha. Iya. Pak Parjo. Ayo. tulus radyanengku buk asmara Ngopo? Menghela nafas. Ora percuma. Trio prio ganteng sedaya. Jos suarane ora ana sing karete Trio sak wok-wok. juga. Wek-wek niku rek cilik. Nek gede ya wok-wok. Monggo saking panjenengan, monggo Bu Suhil Monggo ajeng direncangi ajeng Derek? direncangi. Monggo, Sinden. sinten? marang ngono napa? Monggo. Sik ndi? Ayo suka sing kene dhewe. Sik Oke. kene. Ayo Kok kene. Nah, Ben mongko nek wayahe sragenan menono sing sen. Kene Nduk, ayo kene. wah. Awas keserimpet. Dingklike kaya ngono ta, Pakne. Ya iya. Oh sampean wingi linggo kok ora demes sing ngopo? Lah wong lanang kok kon timpuh lah ya ngrekoso wae kene sing nyongkok. Ayo. Lah kok ana sing nyongkok? Tungkakku ki lho ngene iki. Ora. Oh kuwi rada dawa ya anu amit. Sinden
Bojoku iki lho. Lho ngene iki. Aku lho. Sinden ngadeg iki dingklike putuh nang kene. Lah nek aku ngopo? Lho aku arep ngadegno dingklike endi ta dingklikku mau. Bareng mlaku no klontrengku lha iki. Dingklik kok dilem. Ayo nah. Timpal. Mula nek kanggo dingklik ki malang aja mudah. Ora carane piye, Mbok? Aku dicontoni. Ayo. Apa? Cantane lingguh piye? Lah sinden ki anggere timpuh ngene iki lho. Nah, ngene iki. Kok metongkrong kaya ngono? Lah ning sing repot lho ning anu ki. Ya ya. Heeh, langgam. Lewat aku kelingan. Kubukain pingin tak gelet. Kening cedhak tulisan. Warna abang. Los.
pengen terusan. Tak abani. Siji, loro, Ben suwe ngono lho. Ben suwe kok sik. Wis apa ki, Sak? Apa ki, Sak? Apa ki? Apa to? Dikebok ya. Malah kaya Gatot Kaca. Ayo iki nggo efek Gatot Kaca. Ya. Yo. Jiro lu. Matur nuwun. Sampun dipun pinangkani setunggal pamundutan tegese tesih utang lho sampean Pak nih. Nggih ana pamundutan lumantar Sasmita Mbok Cange. Nggih. Kaya Saking sinten? Saking Jawata napa? saking Jawata Ngarcapada. Yo Salu. mundutipun Prahmen ning kula wangsulan nggih mengke nek enten wektu. Nek enten wektune. Mengke nek boten nggih mengke nek tekan napa usuk nek wayangan malih mawon. Ah nggih to ya. Wah jan gubuk asmara gayeng pakmu. Ha iya. Sekarang sing Jaipong iki beda karo malam-malam sebelum. Maksudnya skill dan semangatnya iki beda karo. Ampun beda. Sekalian kembang rawe karo Kembang wedhe rawe dereng pun pinangkani. Mengke. Iya. Nggih. Iki wonten pesan WA sing mlebu teng WA kula. Nggih. Saking Ki Ganes Sutono Hadi Sugito, putrane Swargi Ki Sutono. Nggih. Oh, nggih. Mas Ganes napa niki nyuwun ben di apa tembangke jenang gula. Oh ya. Kuwi pinangkane mau. Iya. Heeh, iki yo ben dipinangkane karo Waranggono. Waranggono. Nggih nderek monggo. Mbak Yu Semin Iya. ben disepoti karo Mbak. kanca-kanca. Mbak Niken. Mbak Niken. Iya. Niken-niken. Iki jan sakti tenan iki nih. Wala sak. Awak tenge dicoblosi nganggo peniti nang bae. Iki dobus kuwi mau. Ayo ayo nak ya. Sepoti Mas. Sacing loncat. Wah ya karang sing ngadeg kuwi sing nyepoti nganggo drum semangat. Wah. Terus ngleling. Wis ngleling sangune kandel. Gleling dikrujuk ora medun-medun iki gleling. Ora mesti ngleling ki tek nang duwe sirah. Ah. Ya ora mesti ya. Ah iya no. Gene kuwi kae duwe sirah ora gleleng. Pada game. Nggih. Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam. Nah, gimana kabar? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Tadi ke sini numpak apa? Numpak biasa. Apa biasanya? Biasanya apa? Tompaannya masih itu. Oh iya. Oh yang itu ya? Iya. Oh iya. Bahasa Indonesia. Apa tenane? Iya, yang ono no. Yang ini nih. Yang ono yang ini. Heeh. Yo. Ono jenang gula Mbak Niken. Nggih. Di bawani. Oh ya. Bawani ben klompet. Ya, mangga. Mangga niki kula ampasi. Napa, Mbah? Ngendagel nek kene-kene. Lah ya. Iya lho. Darani bal-balan pokoknya. Yo Jumbo. diartekke. Monggo Mbah Waloyo di terjemah. Diterjemahkan. Gegarane wong agrami. Tau Dadi wong gerane? ngarep duwe bojo ki kudu duwe garan. Mau gerane wong omah-omah ngono kok. Garan kok garan. Lah ya gegarane wong agrami ki wong arep duwe bojo ki garane apa karep, katresnan, Nggih. terus niat sing apik. Lah kene nggih bener kok. Lha kuwi Digarani.
Nek ra ndek garan ya ora dadi ya. Ya ora. Wah iya kaya. Kaya Mbak Niken kuwi contone. Iya. Wah, jane kuwi aku banget no. Lah pripun? Oh karo Pak Demo wis ora bondo, ora rupa. Mung ati pawitane. Ora. Lah, Among peksi. Arep bagus ora ndek peksi arep. Peksi ki manuk, Mbah. Udu wedhus. ana beksi kok wedhus. Cedhak bulu. Sepiro, Mbah? Ya ora mesti. Kok ora mesti ki lho, malih-malih ngono. Lah lah ya delok ado cedhake nek sing ado ya larang nek cedhak ya murah. Ora ngono dhek wingi delok-delok pakane ngono. Oh iya. Ya pakane ya sing berkualitas ngono kuwi sing rega 350 kae ya. Anggere kroto ya bongoh. Tau ditukokke sing rega 350 kae jare malah mutah-mutah. Udah. Kae wis sayuk. Ayo nduk ora usah ngurusi sing Amung hati pawi manuk kuwi mau lho. Oh, Kimpul ingat Kimpul iki nganti bingung sing nyawang. dunia sementara. Sekopok ngate pucuk. Arep sing ngendi ya ki ya? Luput pisan kena pisan Percaya ora sak sampean Pak Ne? jenenge luput pisan kena pisan kipur tak kira nek luput pesan kayak kena pindru ra kok kena pisan. bathi ku jenenge. Yen Yen gampang ngono. luweh gampang. Aku mesake karo Kimpul jane iki. Aku mau ki neng pas madang ning kono ki lho, Mbah. Ana lawuh iki ana iwak sapi, sambel goreng, terus bakmi, ana Udang. urang barang, udang laut kuwi. Roh aku roh kuwi kok aku dadi tersinggung eling omongane Mas Sulis kae. Ayo iki otak udang ya tangno. Wah kowe arep ngunekke kowe iki goblok ngono lho mangke. Lah kayak mau makanan ke semua dadi kesenengane Mbah Waluyo. Sampean sing kok senenge apa ke Mbah Enggak Niken? senenge ya guru jangane lombok. Iwak, mie, kerupuk. Ku jenenge kabeh ora gur. Gur kok kabeh lho. Semangka lah diolah kabeh ora senengi kabeh kok ya piye. Nek dikone terus apa-apa dipak. Aku wis tau kuwirangan. Lah ngopo, Mbah? Ya nang ngene wong ewoh ngene iki to, tasku tak seleh nganding tukang son. Eleh iki kok isine ana lemper loro ya. Nggih Pak De. Lho bareng arep mulih ki tak junjung ngono abot banget. Dibaki lemper karo gedang, aku lewat ngarepe sing kowe ki pedhot tasku. Kayak utah. Rite ki buka dadi lemper ki grujuk. Gak aku Isen ta. kurang ajar tukang son. Sapa sing iseni? Lah sing ngakon jenengan lho. Mulane aku ora ngono kuwi sok-sok meneh iki. Sok saru ngono kuwi lho sing Aneh nek Sok remesi. lah wong tak kon ngenehi loro lah kok 50 luwe lah pedhot tasku. Lah sampean seneng ora nek oke? Lah ya donge nek slamet ngono tekan omah. Kok gandreng utah ya kayak wirang aku. Jenengan isin, Mbah.
Ora. Ayo, yen. Yen angel Angel tan kenoti tan kenoti numbas arata Iki mau nembok ning bawa ngene iki ular-ular kanggo temanten. Dadi anu Mas Janu wis dijabke iki ya sing do rukun. Aku mbiyen dek dijabke karo Pak Naim ya wis diomongi. Wah ya, iki Pak Naim wis tak ijabke di bojo. Mbok enek wong ayu, putih, kowe rasa batin. Omah ana nggih. Tenan ning perapatan wong bonceng wong ayu kae. Omah ana. Bareng tekan omah nili kok apik kae mau ya. aku ora mensyukuri yang ada iki lho juga. Lah ning wonge ya wis bablas gak aku ya balane ngomah kok padha wae. ya ora kena ngono kuwi. Ora kena, mulane ya lunga. Kudu setya bekti karo Ayo sekarang joget aku 3 tahun lho ra joget. krungu Ngene-ngene lho. krungu diesel wae joget. Ya, Mbak Niken. Kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani Yo, oh. Gayamu. Lah aku biar wis tau dadi wadah lenga. Oh, wadah lenga. Dirigen. Dirijen. Dirijen. Ayo, yo, dilanjut. Yakin.
apa teko. Kok sing metu ganti bojo. Ganti busana. Ayo bapak mau ki tudinge cetril kaya tadi. Oh, Aku anake iki yo sepatute ngenteni. sing metu ganti LBK. LBK ya, Bang. Limbuk. Karo Ayo. CGK. Apa sih? Sange. Oh iya. Ayo Pak Niken. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Niken pun dipinangkani. Pinter. Sing jaipo ngatur-atur iku tak. Ayo. Diomongi kuwi mau ya. Semangat tenan. Bengi iki sing jenenge pengendang jaipong Mas Raden Kimpul panjenengan. Kok ya jan ora ndek saya ya Pak ne ya. Saya semangat, semangat. Semangat. Nah gitu ri. Nggih, niki wau pun sendikani pamulutan. Nggih. Niki disendikani sing ndi? Iki ana gubuk apa gubuk apa Kembang rawe. Ya. Terus ana pamulutan Brahman disendikani apa ora monggo mboten wekdalipun. Monggo. Lah iki Framen keri dhewe wae mengko iki ngono jam 12 santai wae ngono lho. Lah nggih. Jeneng lendi. Sugeng dalu Masda, kula nyuwun lali janjine gending menika kula aturaken dumateng Trah Marno Sugito Manis Renggo Klaten saking Sulistya Serang Banten. Wah ya. Transfere 150. wah ya. Niku lali janjine. Monggo. Ajeng milih pundi nek kula Mbah, niki sampean enten arep milih ndi? nek kula nyasi pilihan Nggih. antarane Mbak Saras karo Sinden Genro. Kok jote nyebut kok sinden gentho. Lho, lha iki rono-rono dhewe lho, iki wong arep begal gede dibegal karo kowe. Berarti kendel banget. Anu piyayi loro ya ngadeg kabeh. Oh ya. Nggih, Mbak Saras karo Mbak Yoga. Nah, Kok Mbak Yoga, Mbak Pia. Nggih. Yo. Iki sing isi jarik sindene gentho Pak ne. Lah iya. Kuwi berarti nek dikon ning luar negeri gelem kuwi. Nang endi ning Ukraina? Oh. Kraina. Lho jare kepiye to? Iki jarene nek sebutane sendan gentho, kowe iki arep dikirim ning luar negeri nyang Mbah Waluya. Ning kon nyindeni wong perang gelem ora. Wah, aja. Lah ngopo? Golek sinden ki sing wis tahan peluru. Lah kuwi Ping peluru pistol semene-mene ora apa-apa lagi sinden sing wis tahan peluru pistol peluru semene-mene ora apa. ayo kuwi Lah niki nggih tahan lho Mbah peluru semeter. Lah nek ngono ya rono sesuk parang. Men ngopo? Anu Apa ning kono ki Mbah, Mbah? Wah, ada perang lho kowe iki. Dadake tuh. perang nang omah iso kok ya. Ayo. Iya. Iki Apa, ana Mbah? Gambuh. iki Mbak Saras pikantuk salam saka Mas Sumardi Delingo karo Mas Roni uga pikantuk salam matur sembah nuwun. Lah iki ora entuk salah. Aku entuk salam ora? Ayo sisan monggo. Saka sapa? Mas Sumardi Delingo. Nggih Ndara. Nggih, Mas Sumarti. Setoke aku kok kowe ya meri nyapa. Lah aku ya melu entuk ngono kok mau kae. Setel. Nggo wae. legani kowe. Ora sah cokot-cokotan kok iki sebo kok diparo wong loro. Iki ya arep apa? Kula mengucapkan mewakili kanca-kanca mengucapkan selamat ulang tahun untuk
PWKS Jabodetabek yang kelima. Ditambah sansaya Kuncara Ngrembaka. Oh ya. Nderek Mangayu Bagya, oh ya. Mulane kuwi. Ra nanggap wayang. Hah? Ra nanggap wayang. Oh ya ora. Ayo sesuk gampang. Sok neng Jakarta. Ya. Napa niki? Lali janjine. Men dipinangkane berdua. Wis dipake pokone. Wong urung jam 12. Iya. Nggih. Monggo Mbak Dorovia, Gusti Ayu monggo. Alah, nek lagi njaluk kon bawa we ngono kuwi. Ya wis kaya ngono bawanono wis cepet. Moh aku. Monggo Gusti Ayu bawa Gusti Ayu, kula aturi bawa. Aku kira mangsaku ki wis galak jebulane sing luwih. Wah. Lah kuwi ki nek senengane nek kon bawa njur ngono kuwi, nek ora kon bawa wis sak penake. Tuku kebab dhewe. Wingi wae tak pesenke. Kaya sita ora trima ya wis. Aku wong serba salah. Terus ya. Kene ya. Piye? Ajar ya. Heh? Piye? Aku gelem diajar ning nganggo kuwi. Nganggo apa? Ah cah cili wae lah jan. Wah, butuh asupan mendang gede. Oh. Repot iki jan. Aku nang omah meng dipakani sambel wis kek men kek gelis gedhe mangan sambel sing akeh. Sesuk dimbuhi ndok, Pak. Wis gowo aku. Iya. Nggih. Dibawani lali janjine. Ya. Dina Mas Maka. mengke riyen Mas moko nembe nyincengke. Oh nggih, ya tolong Mas Maka. Sepinten Mas Maka? Gusti Allah. Pokoke apa le kendel gagah. Wo, bareng ngono kuwi. Galundeng. Dina Minggu kang anti Oke arep suarane nek apa ngendikan kasar kene nek nyuwara nembang apik. Ya, kan wektune dhewe wayahe dhewe. Nggih Ture. Ngono lho. Iki jenenge iki profesional. Wah. Kuwi Wah. Tak andani mulane iki profesional ngene iki kudu wae. aku ora ya ngono. Sesuk men ditanggap neh ngono. Kaya melu ndonga ngono lho. Lah ya diamini mukane. Ngrungokke cah loro kaya wong bakul ning pasar ya, Pak ning. Iki nyang-nyangan iki kok. Sekae ora usah ngurusi gak wae diboncengan wong loro ngene. Ora tekan-tekan ta iki. Men karang mandek di standarke iki. Ane rasane bokongku ra penak lho, Pak ning. Iki apa to sing sendal-sendul iki? Iki rasane sendal-sendul. Ora tekan-tekan. Iya. Apa wae? Anan nepi jarsa maya Wah. iya Pol kowe iki sik lagi kelegan
Iya, Po. Ah. Iya. Lakone kimpul wayuh iki. Kelegan ngopo to Mbak Jane iki? Mbah takono kimpul. PN dhewe. Ora mungkin. Ngono kok kon cemburu. Omah enek jare. Ayo, Mbak. Bodyguard. Bodyguard. Algojo. Algojo ki tukang ngepruki wong sok kaya ngene kok tukang ngepruki wong. Ayo ngepruk kuwi mau. Gaweanmu ngopo? Lek serem kok nek ora ana sing gelem ro aku, Ndan. Lah ngopo? Ya ora algojo lah. Terus apa? Ya apa-apa is selir. Selir. Nek ra payu ki dobral. Pinter gelik. Ayo. Alasan. Golek sebrekan. Nyandir-andir. Aku sing nganggo. Ayo udah diskusi sik. Aku wis ora percaya. Semangat leh jaipong. Wah, Bianter iki lho. wah nggih. Saking semangate, Dek. Wah. Semangat, Po. Pripun, Pak? Oke. Ana sing moto aku saka mburi ya. PD. Nggo nyawer. Nggo. Oh, tenan lho, Mbok. Oh, senengane ora. Ngono terusno. Yo. Nggo. Janjane kowe ne.
Piye, enak urung? Hah? Enak urung? Kok penak urung? Iramane iki lho. Oh, lha sing ngrungokke kuwi lho kepenak ora. Lho kok sing mireng midang. Pripun, Pak? Hah? Wis ora kebanteran ta kowe iki ya sik tau ing Oh, Ji, iki rada ngono Ji kuping kuwi wah ya Allah. delok kuping mana maneh. Wah, ana Pedete. pedete. Kowe keselipen blantar. Ono blantare. Ana blandare. Ngawur blandar. Lah. Omah, pendopo. Omah sak isine ya gelem. Oh iya. Wah, isine aku ya, Mas. Enggak. Oh iya weh. Aja aku nek aja omahku. Oh iya. Sapa sih? Bacotke ora iki. Oh, bacotke apa ora to pedhot. Manggung wis arep rampung. Janjane kowe Matur nuwun. Matur nuwun. Mbah, halo yo. Halo, masihkah hidup? Ayo mbakmu medun wis tekan gone. Ayo. Wis tekan. Kono Mambu bensin ra Pak ne? mambun. Oh boncengan kok. Ya aku neng mburimu ki, ora mambu bensin. Maju mriko sampean sing maju dhisik. Ya iya. Standar Hati-hati le medun. Iki motor lanang soalnya. Makane mbok suhin sik ning ngarep ya nek motor lanang ki nek apa ngerem dadak ngono kuwi ana sing kepletet. Ha iya ngono kuwi. Kan bojoku iki numpak sepeda motor pinter kok. Walah. Biyen nek urung iso numpak sepeda motor tak boncengke dadak gandulan wit manding. Aduh buruk boncengane. Aku wis medrengkreng gandulan bareng aku mangkati wonge ora numpang malah gondal gandul. Selendro Mas. Iya. Waduh. Iki ngeten iki gandeng nek minangkane Fragmen wis ora nyandak wektune. Nggih. Mengko nek gara-gara nek jenengan dicop. Isik ning kene aku. Oh, tesih. Kowe ngantos enjang kok ngrungsati niki tenda kursi iki ra jatah bawa luyo. Engko ki mulai sedelo. Oh iya. Terus Jarene neng sesuk jam 09.00. Monggo. Ah nggih niki ngeten Mbak Waluyo, kula tak neruske lakon riyen iki Oh, gandeng. nggih. Yo standar wektune limbuhan tekan jam 12. Nggih. Kuwi mau Sampean lokasi. pamit. Lokasi wis setengah 11 lho dadi iki wis sak jam setengah
Dadi Punjul. niki empuk nggih. Matur riyen kalian iki Kakang Bupati. Nggih, wonten kansanipun Bapak Ibu sing sikile gubak ora oleh mlebu. Sing apik to. Pokokipun ndedonga mawon Pak Sandio kalian temanten kekalih mugi-mugi anggenipun ramegugati para madya tumeka ing wasana kalih sing sambi kala sepiru pitu jumbo ingkang kinayuh sembodo ingkang den sedya rahayu kang kaestu basuki kang. Mugi-mugi sak pengker kula kalian Mbah Waluyo keluarga tansah pinaringan rahayu Kalih sing widodo. sambi kula nggih. Nah iki. Pokokipun wonten paribasan yut seminten mlumpat cendela nggawa kopat isine sego. Nggih. Sih. Cekap semanten atur kula menawi lepat kula nyuwun pangapura. Nggih mawon. Matur Ora maca sebangun. pat. Ora nggih. Mboten maca pat ndak kesuwen. Nggih. Monggo kula aturi nglajenke lampahan Matur kula, sembah Pak. nuwun. Nutuke lelampahan kula. Nggih. Kula nggih tak maem arem-arem sak iris tak lerem sak utawis. Siap. Iya. Ayo neruski lakon mbokmu. Ayo kirim pate kasih. Mbok ya khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Sena Nugroho wae laruhi para pepunden dalang sakno semantara Al-Fatihah. Iya. Iki mau uga akeh sing nakokne Sapa? Mbak Anggi karo Mbak Mega ditakokne ning endi kok bengi iki ora ana. Ya mergo ana acara. Oh iya. Iya. Mbak Anggi mau nang endi? Nang ngendi? Ayo mbuh. Nek Mega kemah. Heeh. Iya, tur ya urung lagi kurang sehat awake. Iya. Mulane ayo terus kilakon. Iya. Ayo kae rantak-rantak wadyabala Ngastina. Ayo kantane kang sekar gadong mewah kembang-kembang menur kang esma karo winolanoyata-yatan kate kusuma mangambar-ambar waraku kusing tupaku melu